Halo guys, iki ceritane kon mek godhong dondong tak pekno nggone adik Pak Su. Kon mek godhong dondong anak lanang Mas Kalimantan guys. Bisa ngepekno Pak Su mang kan golek dik Dinda. Ya wis tak gotekno guys. Godhong dondonge. Jirene apa arep asem-asem guys. Asem-asem apa ya guys. Godhong-godhonge ayu-ayu. Sing di cucian itu guys. Coba godhong-dondong. Api-api. Api-api oh. Lah apa mbok terno rene barang? Betul mati sore. Betul mati. Alah. Mbah Mah. Mbah. Betul mati ke Dok. Sumuke guys, panase tiah kileng-kileng kok ngene iki panase. Kemarau lho. Potong-potong lah ngerti. Empat tak ngerti besok. Nek ngambung gawe manduk. Yo nek mulai tak ngerti subuh mulai tak ngerti. Aku nak sore gak ngerti so yo wis aku kok ngerti. Kok teh jet, kon tahu yo jet, bupati yo jet. Lah dodolan nanti. Harga nek wong. Ya jere ge Mbah tak tekoke aku mek dong-dondong mau jere do metu. Angge do mulai. Sikine angge mulai jikane nek panen mah nyatel. Nyatel wis cocok lho mang buah ning ndi. Nek wedok turu mang. Karipan nek angge bengi yo wengi-wengi yo Num-num. Lah iya. Num-num tenan. Mana ya? Gutek. Guteke cemawis. Aku turu kok. Aku iki diceluki Pak aku iki wis sekali. Lah kok selik rong sore rong bengi ya. Salam. Dengar kalau dikon salam Pak Suges, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Guys ya kita turu moro tuane dhewe iki ngeterno manci guys. Diknya tak teri sayur, mancine iki karepan ben kono lah gini yo, ngono kok malah diterno. Kan ya nganggo lek wong apa Nduk. Ya, Mama. Wong aku yo Nduk. Nanti tak lali piring aja. Tidak lanu roti yo lari. Iya. Yo kanggo entek. Nggone sus yo jen. Iku ngene pas ini anu pas ini. Mas ceritane kon mekno godhong-dondong. Ini yo roti.
Lah ya ditelepon apa piye ki? Mbah Pomo rene ya bene. Sapa? Mbah Pomo ngomongin nek anu piye Mang Mas? Mbah Pomo apa piye? Kon golekno godhong asem. Godhong asem sinom ku lho Mbah. Lah sinome ora enak iki godhonge sing nom terus Pak Su nggothek ngene Pak Edi ki. Aku ki krungu ge Mbah Pomo celuk-celuk nggih, tapi posisine liyer-liyer ki malah buileng kabeh nek aku tangi. Bingung lah. Iya meneng ayo ngangge liyer-liyer ngono kuwi nek ben Pak Su sing bertindak. Awan kesel rong bengi iki untuk karipan. Dadine mame tek lontong karo kupat. Efeke iki ngloyo ae. Ana kenawan gak turu, kena sore gelis gak turu. Gini. Aku wis ngono kowe tewek lah sehat ae ya. Aku sang marantek dulu, sehat ae, tak guna bentek. Guys, besan petuk besan, guys. Angge sungkem. Apa tak ajak? Lho, Mbak iki jane wis rene mbek Yulari ki gak roh sampean. Pas Yulari rene sampean gak roh. Sing Mbah Kong. Balik dasi kae. Heeh. Mbah Kong sing ning kene roh wong nek Mbah Kong. Aku gak roh. Aku ora petok Mbah Mah. Yo gak rono nek gak meno rono. Ya aku esuk kae. Lah nek wong tuwek ki tak nek kon langsung esuk yo gak iso Rono habis. Anu cangum tak kon gawa bae, kon tak kei ayo moh belum rengos kok. Lha wong dikekno ning kene moh nampani kok. Ora Wong marai iki habis ki mari kecilek kan gak diulang dhuwit ngono kuwi, Mbah. Cara dikeki wong lah ki yo nek sing cah cilik-cilik liyane tak sing digoleki dhuwit. Nek habis ki ora yo. sangum tawano bae, tak nggawa bae, Mbak Dinda. Sing Dinda ki ngene. Tak kei mlengos iki. Mbak, iki sangune Dek Apis, tak weno Dek Apis moh kok ngono terus diweno buke. Kandhane yo. Gak gelem nampani ki yo. Gelem nampani. Gak gelem. Dile langsung mikir nang rumah sakit aku, Pak tak jaran awake iki gak penak. Mbah Mine cepo? Nang kono lho Menden. Lho lah kenapa? Menden ya diri. Engko sore. Kowe. Lho lah ya ayo. Lho ya mbek Pak aku mbek Mbah Kong bareng masuk dak. Apa ya anu ki ya awake gak. Mbah Kong juga penak. Sapa Gus? Anu Mbah langsung Mbah. Lah kena apa, Dok? Anu yo wedok. Heeh. Awet kae awet Bodoh. Ini kae wis teluluk ndek ya, Pak. Lah tapi iki sisek ning kono apa ora saiki? Saya mau ngopi nek kembel di mangkok kon ngomong. Lah wis pirang bengi sire? Juga aku dhewe gak teko aku terus jeblan ora ndek. Engko sore. Wis ono buku. Yo engko sore. Apa napa nek gak engko sore saiki lah ngono apa piye? Saiki lah. Ya ya. Dokter harus saiki yo diberti kon wangi ringkes-ringkes grabae. Omahe pedi budal. Cek ning kono wong. Joko yang ngulon mang paling keluarga kula ngajak metu. Lah, omah sing ndi? Duri. Omati kan payu ya. Tipe sapa? Tipe wong ndi Dok Roroni. Roroni, heeh. Ibu tipe wong ndi? Payu pira? 15 apa pira? Lah yo omah koyo ngono 15 omah. Ngene tilo nek cara aku. Anu balungane cilik-cilik kok. Ngene iki ya. Carae urung enek gedene ngene. Lah iya maksud iki ijek cilik-cilik kabeh nggih sitok-sitok, urung enek lorok, urung enek. Cara aku dhek semono kae gak butuh. Lah ndek rak milih sing kono ya wis rontok gebyok lho, Dok. Ora ketang anu balungane ya gede-gede. Wis kena wek kono. Yo gak apa-apa kuwi kayu apik ngono paling mikire ndeke kok. Kayu jaran kayak kayu tuwek yo diligirno ya ora apa-apa njaluk tambah. Omahe kobong kuwi. Mbongane rak omahe kobong ndek nang. Dinyang 16 ki diweno jerik. Gak sida entuk. Entuk marga pira sak kamarane gedekane mubeng mesin kono disalahne. Arep ning rumah sakit nggih. Arep ning RS niliki adike Mbah Kong. Jare iki asam lambung ngono, guys. Ngamar ning RS Menden. Itu angkopnya ini Bang. Biasanya kan ning omahe lho, nggih. Yang di rumah lho. Ini nang mobil guys. Nah, apa?
le. Aku bentar, Bu. Di bentar. Peteng. Wow. Waduh, biasa. Ala wis ning konae, gak sang belok mamak ning konae. Peteng. 5.000 jadi 2. Mbah Kong tibake ikut Mbah Kong. Mbak Dinda rek gak ndang gak mbok celana. Becak-becak deh selama. Ayo Kak, ngono gak gelem. Tak jak yo moi. Ora gelem. Tak kira Pak Dian yo melok iki, Kak. Pak De yo ora melok iki. Alah, agar ke aku ketok terus. Ya yo. Mas aku nek Mbak Pur ngidul barang mang tante ngidul, mas aku nek Mbak Ti barang dijak. Ora gelem. Mbak nek sepeda motor yang kene kono. Ana lampune mati. Lho, Mbah Lani ning omah gak ning ngono? Enggak apa bareng. Nggo sepeda motor. Ayo nek bareng aku aja. Tapi nek ini ki paling yo gak Kok kono ndak mabuk. Lah yo edak. Longgar lho iki. Nek wong mabuk iki nanti mobil yo pinggir-pinggir. Iki emang anam ki nek bakul pentol jare aku tuku rek yo ape busel kok. Kok yo tuku. Nah, pas ning ngono emang bakule orang tek. Guys, alhamdulillah guys, tekan nggon. Jajan iki kok kok ngene lak iki. Apa kene ae? Lho melok rono lah ning kene iki lho. Oh, gak, ayo melok rono lah. Iki lho ning ratan kok malah. Ayo ning kono ning jaba ae gak usah melok masuk. Jajane gowo, gak jerusak kene apik nam. Nang kono kan ibu gramean gak jerusak. Oh, ora. Yo. Awas. Kok mbok gawa jajan? Ya, tekli kene. Masuk. Ayo, ntar ini. Mas Jakob. Iki lekku sing ngene iki, Mas. Lek ora lek ade bapak. Lho pangling. Yo yo, pangling. Yo ketemu. Ojo diceluk nek aku yo. Sing sakit sapa lek? Tanggone bangi dhewe. Bangi. Guys, ki anak-anak ki haring. Nek tempat mainan iki lho, guys. Mas, apa enak?
Lunyu loh. Kak, adek iki nganu Kak, dampingi Kak. Awas lho Kak. Mboten. Mbak Dinda belajar. Mbak Dinda belajar. Ini lho Dek, numpak ning kene lho kuda-kuda iki lho. Nganu no Kak, tumpangno Kak. Lah ngono. Nah, pegangan. Awas lho Kak, nggo ini Kak. Nek bawah. Iya. Nggih, ndang naik, ndang naik. Bahkan ki omong-omongan karo dulure lanang, guys. Karo Mbah Ji. Sing iki wedok ini kene. Foto IP ne batok iki. Yo pulang guys, pulang. Muga yang sehat, nang iso ngantuk kayak biasane nah ya guys, Mbah Mi. Semoga lekas sehat. Wis jam 9 malam guys iki. Lah ngombe ndi? Mbah, kok ngombene nang tidak? Alhamdulillah guys, wis teko omah, tapi kene udan duwres tipake guys. Ya. Tapi ning kono gak udan iki yo. Kratak-kratak diluk tok ya, Om. Tapi terus kene sampenge kok. Iki lho ratane koyo ngene. Tipake udan guys, alhamdulillah. Kono terima gremes-gremes tok. Saidik. Ratane. Assalamualaikum. Dek, tipake dek sing nggawa payung sinten? Lagi payungnya sinten sing mbok gawa? Mbak Tin? Ayah ning ndi? Walah, wis mapan buk. Kok wis mapan bubuk Mas. Kok wis ngandang kok ngene. Tak nutup lawang guys, soalnya wis suwepi. Kene deres ya udane. Ning kono ora udan iki ya. Ning kono ki udan ki tremo ratak-ratak ngono tok wis sih. Ratane garing. Basa bapangan sak mrene kok deres. Tak tutupe guys, wis sepi. Gune anak lanang barang wis ditutup. Sepi. Ini Mbah Jami ya tutup.
Udah ditutup kabeh.